Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'di. Dumateng derek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati Allah. Paringono kesehatan lahir batin, paringono umur panjang ingkang barokah, paringono rezeki jembar halal barokah, putra wayahe dadi bocah solih solihah. Ing pungkasan muga-muga kita sedaya dikersakake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya tasih dipun takdiraken dening Allah saged sareng-sareng kempal wonten ing majelis pengajian kanthi niat thalabul ilmi. Muga-muga rawuh kita wonten ing papan menika estu pikantuk ridane Gusti Allah. Anggenipun niat ngaji diparingono hasil ilmu ingkang manfaat lan dipun catet dening Allah dados amal soleh ingkang dipun tampi dening Allah. Bapak Ibu lan para rawuh, monggo sareng-sareng awake dhewe dadi wong tuwa. Sing wis rumangsa dadi wong tuwa. Nggih. Wong ana wonge wujude wis tuwa ning urung rumangsa. Ana apa ora? Awake dhewe sing wis rumangsa dadi wong tuwa, monggo tak elingke nganggo ngendikane Kanjeng Nabi. Man razaqahu Allahu biwaladin fa'alaihi bita'limihi wa ta'dibih faman 'allamahu wa addabahu razaqahu Allahu bisyafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin 'amilahu alaihi. Ingkang cara Jawi ini pun dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wonge mbuh wong lanang mbuh wong wedok diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa anak. Dadi nek ndelok hadis niki anak iki jebulane rezeki yo. Niki nek ndelok hadis Kanjeng Nabi, sapa wonge diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa. Bu, kula tak matur. Sampeyan nek ndonga nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah Gusti, nyuwun dipun paringi rezeki ingkang sekedhik napa ingkang kathah. Sedaya. Ora ana sing ndonga nyuwun paringi rezeki ingkang sekedhik ngono ta. Bapak pripun, Pak? Ya padha. Ya Allah Gusti, nyuwun pinaringan rezeki ingkang. Tapi tak rungok-rungokke, Kang. Nek ndonga njaluk rezeki sing akeh. Ning nek delok kados niki anak niku klebu rezeki, ngopo nek ndonga rezeki nyuwun rezeki ingkang kathah, ning nek anak kok dua saja cukup.
Iki tak pikir-pikir kok bertolak belakang. Nggih mboten. Nek anak kok dua saja cukup. Mengko lek njaluk rezeki sing askono lah sak karepe kowe. Lah ngendikane Kanjeng Nabi? Tiang menika nek diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa putra, mongko wong tuwa iki mau maring anak iki duwe kewajiban rong perkara. Sing kudu ditindakake ora kena dilirwakake. Napa tindakan rong perkara wong tuwa dateng anak mau? Ngendikane Kanjeng Nabi sing sepisan, fa'alaihi bita'limihi. Sing nomor siji, wong tua maring anak mau kudu mulangi ngaji. Ngaji Quran, lemarai ngaji pesolatan, wudhu, lan liyane niku sing kewajiban wong tuane. Contone anak kula, niki sing kudu mulangi ngaji kula. Anak sampean ya kudu sing mulangi ngaji ya sampean. Priye jajal Kang? Kula niku kadang-kadang nek mikir kados niki judeg e. Ha judeg priye? Ha wong ana kok wong tuwa ki sing ora kuwasa ora iso mulangi ngaji anake dhewe. Ana apa ora? Wong tuwa ning ora iso mulangi ngaji Quran anake dhewe ki ana apa ora? Iki ya rene. Ora usah ngacung. Ya. Aku lho niku tak angen-angen dhewe. Mula sampean tak pengin ngacung iki wong kula dhewe niku ya klebu golongane wong tua sing ora iso mulangi anak niku nggih kula. Estu. Wong anak kula niku 12. Niku nek diperintah karo ibune jaman ibune cah urip, kalau ngaji karo abah wegah muni ngono. Ngopo to galak? Masya Allah. Kula niki akhire ngusap dodo kok. Ya Allah, wong apike kok ngene. Lho anake ora do gelem ngaji, wah. Mongko dituntut karo kadise Kanjeng Nabi wong tuwa kudu mulang. Akhire kula niku nyawang-nyawang delok-delok sejarah kok jebulane ana sing tak tiru. Sopo panjenengane Imam Abu Hanifah. Beliau niku ulama agung menjumlatil madzhabil arba'ah. Nanging putrane dhewe niki mboten diulang piyambak. Balik putrane Imam Abu Hanifah niki dipasrahaken dhateng santri ingkang sampun mukim. Santri sing wis dadi kiai ndek pondok iki dipasrahi. Nyah iki santri anakku kok ulang ana. Wah, dos pundi kiai? Kula menika anggenipun saged ngas gedhek-gedhek lumantar panjenengan kok kula kedah mucal teng putra napa mboten naminipun suul adab ora wis pokoke kok ulang. Akhiripun putrane Imam Abu Hanifah piyambak menika malah sing ngulangi santrine. Ha kula mandang para sejarah niku ah ayem. Anak diulang ra gelem. Ha ya wis saiki kabeh anak-anak kula niku tak titip-titipke pambiyen. Biyen sing barep kacah wedok tak titipke nang pondok pesantren Cokro. Terus sing nomor loro niku cah lanang, nomor telu ya cah lanang. Niku tak titipke nang pondok pesantren Al Falah Tulung Agung Jawa Timur. Sing nomor papat niku cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Aris Kaliwungu. Sing nomor 5 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Al-Fatah Demak. Sing nomor 6 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Kaliwungu Kendal. Wis pokoke kabeh anak tak titip-titipke. Pancen potongane nek wong lanang ki tukang titip ya, Kang. Iya ta? Mane kita titip-titipke kabeh. Bab arep mulang dhewe wong ora iso ora kuwasa. Mula monggo kula ngajak dateng panjenengan sedaya sing bagi tiang sepuh anak-anak kita monggo diwulang ilmu agama temenan. Aja nganti anak-anake awake dhewe iki nganti ora bisa maca Quran. Wah, resikune awrat sangat. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge duwe anak
nganti ora bisa maca Al-Qur'an mergo ora diwulang utawa ora dipasrahke nang guru ngaji, akhire anake babar blas ora bisa maca Qur'an. Lan dheweke ibadah ora patek bener. Niki nuwun sewu. Mangke nek anak niki pun akil balik kok ngelakoni maksiat, wong tuane padha uga isih urip utawa wis mati, kudu melu nyangga dosa maksiate anak. Kasarane tembung, anake sing nglakoni maksiat ning wong tuane melu oleh dosa. Niki awratipun. Lah nek isih urip melut nyangga dosa maksiate anak mboten krasa, Pak. Leres napa mboten? Anake maksiat awake dhewe isih urip melu nyangga dosa mboten krasa. Awet napa? Kita-kita kabeh iki urung tau ana sing kepethuk dosa. Sapa semesta weruh dosa? Dereng wonten nggih. Ingkang paling awrat. Mangke nek anak-anak kula panjenengan iki ora bisa maca Quran. Wis akil balik nglakoni maksiat. Bapak mbokne pun pejah. Niki sing paling abot teng mriku niku. Nauzubillah summa nauzubillah. Anak yang lakoni maksiat sak naliko Gusti Allah nimbali malaikat. Malaikat dalam kae ulo karo kelabang dibrukno nang kuburane bapak nimbokne. Anak sing lakoni maksiat bapak nimbokne nang alam kubur diamu ulo karo kelabang. Niki awratipun kula panjenengan nek kagungan putra nganti ora bisa maca Quran mergole ora di ana wis dididik mlebu pancen ora iso niku pancen kersane Gusti Allah. Lah ya ana ta? Bocah iki diwarai ning ora mudeng lah ana apa ora? Wonten. Niku sampun gugur kewajiban kita. Ning nek mboten dididik, wah auratipun mangke resikunipun kula panjenengan nang kersane Gusti Allah banget-banget awrat. Ingkang sepisan niki kewajibane mulangi ilmu a. Lah sing nomor loro tiang sepuh datang anak Kanjeng Nabi le dawuh wa ta'dibi wong tua mau maring anak wajib mulangi tata krama. Jadi sing mulangi tata krama anak nu nggih tiang sepuhe. Mula nek cara wong biyen-biyen ke ana wong tua lek ngendika karo putrane ke basa ya. Nggih napa den? Kayaknya kok ora kok wong tua mbasani anak ki ora ngelatih anak ki nek matur karo wong tuane men ngono lho yu ning kira-kira ana ora ya anak sing karo wong tuane lek matur ora basa ana ora anake sapa wis iki aku tak takon karo wong wedo-wedo. Yu, sampean nek preso anak sampean lek maturan karo bapak iki ora basa ngoko niku jar sampean anak niki tata krama apa ora? Ora. Tenan. Ning kira-kira ana apa ora ya? Anak sing ora basa karo bapakne kuwi. Njur jajal mbok diselidiki. Wong jenenge anak kok karo bapakne ora basa iki sing dadekne sebab apa? Niku tak delok-delok. Sing akeh tak temokke. Nek anak lek maturan karo bapake iki ora basa, mergo mbokne kuwi. Koseang. Lek maturan bendinane karo bapakne bocah iki ora tau basa. Ngandel apa ora? Aku malah jur kelian biyen gak entus dadi nganten anyar kok. Kula niku dirawuhi tangga tiyang sepuh. Terus ngendika, "Nak, dalem, Mbah. Sliramu ke saiki jur wis kagungan garwa kok ya." "Nggih, Mbah, alhamdulillah anyar ayu, Mbah." Paringi pendonga mawon, muga-muga saged kempel kumpul donya akhirat. Jare simbah, "Oh iya nak tak dongak-dongake paringono kempel kumpul donya akhirat." Aku ya muni amin.
Terus tambahane ngendikane meng simbah weling ya nak terus pundi Mbah? Engko sak mangsane Gusti Allah paring kanugrahan nyang sliramu sak kloron rupa putra. Sliramu sing ati-ati nak terus pundi Mbah? Aja pisan-pisan sliramu cok para padu karo garwamu nang ngarepe putramu mengalu ngoten. Aku tak angen-angen ngopo wong padu-padu karo bojone dhewe. Nang ngarepe anak-anake dhewe kok ora oleh. Halak tak takokke enten apa to Mbah? Kok mboten pikantuk padu nang ngarepe anak? Jari simbah niku lek ngendika, "Oh alah nak. Wong tuwa kuwi nek cok padu nang ngarepe anak, padha karo mulangi anake kon ora tata krama karo sing tuwa." Mungal ngoten niku. Kula lek mikir lek nganti dawa niku tak angen-angen nganti suwe niku gak ketemu. Lah ketemune kula niki awet cilik nganti tuwek semanten iki. Dereng nate semerep ana wong padu kok basa. Priye yo? Leres. Wong-wong wedok iki karo sing lanange nek dong apik basa, nek padu kelakon ora basa kok. Iya apa ora tun? Masya Allah. Awak nggodok irus ki jengker karo sing lanang arek keruke rai kok. Ngono ki lek muni jan ora api-api o. Pancen kowe lanangan apa? Aduh ya Allah. Wong wedok karo sing lanang nek kelanangan. Wong lanange nek dene kelanangan lara atine ya Kang. Ha iya wong dipajake bandrot kok. Ngerti bandrot? Bandrot ki wedhus lanang. Lah wong lanang dipadak ke bandrot kok atine bedegel, kok akhire malang krik karo mercicil muni. Ora mangap meneh. Jaluk tak dulang tugelan botok cocotmu kuwi. Aduh ya Allah. Mongko anake sing kelas 2 SD nunggoni. Wah bahaya. Rong dina wis kliwat, bapakne karo mbokne wis apik meneh. Anake jam 12 bali sekolah ngletakke buku. Nembung karo mbokne, "Mbok, maem." "Oh iya, diladeni." Wis ora lungguh sing apik, nek arek maem donga ya nang nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Arek muluk segane ku namatke nang kiwa tengen ruangan kono bapakne ora ketok. Takon karo mbokne, "Mbok, napa lanangane nang ndi?" Ah, Masya Allah. Bahaya niku. Aku tak angen-angen simbah yang panjen waskita tenan. Jadi wong tua padu ngarepe anak iki padha karo mulangi anak kon ora tata krama karo sing ajan anak kok karo bapakne kok ngene kelanangan. Mandang sore mbokne lebar dahar. Metu saka ruang makan ki ora ngerti lambene ana upane. Kepethuk anake weruh. Karepe bener aruh-aruh. Ming teknisnya sing kleru. Mbok napa cocotmu kuwi ana. La ilaha illallah. Nek ngono ya. Pangendikan tindakane awake dhewe wong tuwa iki sing ati-ati mergo apa? Ana kitab sing ngendikake al-abna siratul aba. Anak ki fotokopine wong tuwa. Jadi meneng-meneng kula sampean wong tuwa iki difotokopi karo anak-anak kula sampean lho. Aku tak takon Kang. Awit ana fotokopi iki sampean wis tau weruh ana huruf A difotokopi metu B. Mumpun ate semrep. Huruf A difotokopi metune apa? Ha ngene iki wau. Lanangan karo cocot iki lah ya. Fotokopi niku. Lah mila saking menika monggo. Awak ide wong tua sing dong hati-hati len didik anak-anak muka-muka dadi bocah sing solih-solihan. Sebab napa Kanjeng Nabi dawuh, "Faman 'allamahu wa adzabahu razaqahullahu bisyafaati." Sapa wonge gelem ngulangi agama maring anake,
gelem ngulangi tata krama nganti anak mau agamane kuat, tata kramane apik, anak mau bakal nyafaati maring wong tuane. Nang donya njunjung derajate wong leres napa mboten? Niku tak angen-angen kok ya pancen bener to, Kang. Leres kok. Tindak ala apa apike anak, tindak apik olone anak niku mesti nggawa asmane tiyang sepuh. Leres napa mboten? Dadi itu tindak ala ya wong tuane melu gegowo ala. Itu minta apik wong tuane melu gegowo apik. Aku gak mben kae. Nang wulan mulut niki tau ngrungokke. Nang desa kene niki nek wulan mulut lak do berjanjen. Mun sampean ya iya to. Nek kene iki nek wong lanang-lanang iku lek berjanjen do nang masjid nang langgar. Nek wong wedok-wedok iki nang omah-omah gantian. Bengi iki nang omahe si A, bengi sesuk nang omahe si B ngono ngaleh-ngaleh. Aku lan niku nate ndelok kok. Nggon perjanjian wedok niku. Mandang wis rampung lek maca selawat kae bareng-bareng rampung. Terus pimpinane perjanjian wedok niku ngomong, "Yem, maca yem." Sing kon maca iki namine miyem. Wah, masyaallah. Lek maca berjanji iki apalan lagune apik banget. Miyem niku. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadiulimlah bismillahirrahmanirrahim. Dirungokke nang kene jan silir-silir. Mustatirun faidal barokati ala man lahu wa Allah. Wa usanni bihamdi mawaridu saiqatun haniyah. Mumtati amina syukril jamili matoya. Tanggane sing krungu kuwi takon sapa to kae sing maca berjanji kok apike kok ngono. Miyem. Miyem ki anake sapa? Anake Kang Asmuni. Asmuni sing endi ayo Asmuni bojone Mbakyu Muah kae. Saknalika tanggane ah bejo-bejane uwong kaya Kang Asmuni. Senajan larat, senajan ora duwe ning anake le ngaji kaya ngono apike. Nang akhirate bakal bejo. Leres napa mboten? Nggih. Kejunjung derajate ora? Nggih. Bapakne niki wau mergo anak. Mandang nang liya bengi aku ndelok nang masjid kene. Teng mriki niki nek berjanjian dampare lak nang tengah-tengah kene iki. Sing ana kitabe berjanji. Niku sing ngadepi jampar ana berjanjine sing tuwa-tuwa. Nek sing nom-nom ki do mepet tembok. Kuwi nek kon maju ya ora gelem. Mbok kene nang ngajeng mboten kok padhe teng mriki mawon nek teng ngajeng mundak kualat muni ngono wae. Jan edan panjenengan iki. Mandang wis rampung lek maca selawat, ha sing tuwa ya ora kalah akal to wong kon maju ora gelem. Jikuk berjanjine. Jok kenyo nang maca. Bambang namine. Dikon maca duluwi berjanji alasan. Nyuwun sewu Pak De, kacamata kula kantun. Hang apa to? Mripat kula menawa sampun min, min pira? Setunggal setengah. Ha kok padha karo Pak De nya tak silai kacamata, medhar cocotmu. Gelem atau ora gelem kudu maca. Tobat. Mandha wis maca alah sing cetha ki ming bismillah tok. Bismillahirrahmanirrahim. Takon sapa to kae Allah maca berjanji kok ora karuan ra cetha. Jejere jawab, Bambang. Bambang ki anake sapa? Anake Kaji Dolah. Jejerane Allah mangsa Allah. Anak Kaji maca berjanji ora karuan. Sing jejerane meneh kandha, Kaji ki lak bapakne. Anak ngelingi mbahne maling kae. La ilaha illallah.
Mbahne wis mati dikutuk kaya iki jinge. Iki mergo lelakone anak putu. Leres napa mboten? Mulane monggo ah awake dhewe pupung jadi diparingi urip lan didik putra wayahe sing tenan-tenan ben bisa nyafaati dateng tiyang sepuhipun. Wong anake anggar apik akhlake wong tuane melu kejunjung derajate ning kok ala akhlake wong tuane melu asor derajati, kelorot derajati. Niki nang donyane. Angko nang akhirate nek anak niki apik amaliae, apik agamane, apik akhlake bakal nyafaati maring wong tuane. Ning nek anak niki mau ora genah lelakone, ora pener ibadahe, mengkonong akhirat bakal ngebot-boti bebane wong. Saking menika monggo. Tasih wonten kesempatan kagem kula panjenengan don didik anak putu. Kula niki ngrasak-ngrasake jaman sak niki-niki ngandani cah cilik saiki karo cah cilik mbiyen iku kok tak angen-angen kok mayar cah cilik mbiyen to kandhanane. Pancen angel kan. Leres nang mboten? Luwe-luwe saiki iki gangguane anak putu kula sampean iki HP iki lho yu. Hah. Putu kula. Sekolah TK wae urung jek salah cilik. Kuwi nek dolanan HP, pintere ngungkuli mbahne lho. Niku putu kula. Asing anak kula niku cah wedok semanten iki, wah. Luwih pinter. Tapi tak sawang-sawang bocah-bocah niku. Anggere dolanan HP kok suwe-suwe dadi kocluk to. Anak kula. Ha kok kocluk pripun to? Ha priye kono ora kocluk wong gogok nang mburi omah dhewe. Kupinge sumpli putih-putih kae to. Karo nggodoki HP. Ha kok jengkrak-jengkri karo guyah-guyuh. Mongko dhewe kuwi. Aku menika celuk kae bocah. Ah, masyaallah. Ngono iki jadi tambah budek barang kok. Ana wis ngono iki celuk ora krungu. Ning niku anak kula lho, Kang. Anake sapa? Aduh, wong tua zaman saiki panjenengan kudu kan kathah prihatine. Didik putra wayah ora gampang. Gangguanipun men sampun mawerni rupi. Masya Allah mulane monggo awake dhewe ngeling-eling maring dawuhe Allah ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum. Awake dhewe iki kon ngrekso awake sik. Nek awake wis direkso njur awake dhewe do ngrekso anak putune. Ben kabeh mau slamet saka siksa neraka. Wong tuane slamet, anak putune ya slamet. Niki dawuhipun Allah. Mila monggo selagi ini kula panjenengan isih do diparingi bagas waras ya aja do bosen-bosen lek do nindakke ngaji aja do bosen-bosen lek nindakke salat berjamaah setiap lebar salat aja do lali le wiridan nek wis lebar wiridan aja do lali le ndonga nek ndonga aja nganti ninggalake ndongake maring anak putu. Anak putu kon ngaji ning ya didongakake. Dongake anak putuke ora semang dawa-dawa. Teko cekak aos ya Allah Gusti, mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang sholih sholiah. Manfaat donya niku mawon wis cukup. Katut kabeh pesan. Dadi anak putu ini ndak lebar salat, rampung wiridan didongakaken. Sawise donga sing werna-werna ditambahi donga ya Allah Gusti, mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang sholihin lan sholiat manfaat donya niku pun angger kaya ngono insyaallah mangke anak-anak putu kula panjenengan karo Gusti Allah arti ijabahi dadi bocah sing sholih-sholiat. Ning nek ora dicidhik ora didongake nggih sampun. Dongak kita ora dididik ya ora kasil kok. Aku mono anak air ora takon ngaji tu kare tak dongake wae bedino. Anak niku nek dongak kita neng ora dikon ngaji ora dididik
padha karo sampean duwe Tegal. Ora ditanduri ning teko Dongani. Ya Allah Gusti, muga-muga Tegal kula paring ana panen duren ingkang kathah. Ning ora tanduri kira-kira piye, Kang? Iso panen apa ora? Ayo anak ya ngono kuwi padha wae. Ora kon ngaji kok didongakake pinter. Mbel gedes ora iso. Niki, mila awake di wong tuwa panjen kudu ngati-ati, kudu tansah nyedak karo Gusti Allah. Atine iki tai eling maring Allah, ling ibadah iki diistiqomahake. Insyaallah anggere awake dhewe saya rumangsa tuwa, saya rumangsa eling maring Allah, saya nyedak maring Allah, ndedonga nuwun maring Allah, anak putu dididik disuwunake insyaallah. Mangke anak putu kula panjenengan iso dadi amal jariyahe kula panjenengan. Lene orang nganggo ikhtiar ngaten menika, kula sampean mbok menawa nek wis mati kepedhotan amal jariyah. Saking menika pisan malih kula panjenengan sareng-sareng sing dadi wong tuwa aja do nglirwakake, lindidik lan lindungake dhateng anak putu. Muga-muga dongane kula sampean dijabahi karo Gusti Allah. Anak putune dadi bocah sing sholihin sholihah. Manfaat dunya lan mekaten lan insyaallah selasan mau jeping piro, Kang? Jeping telu ya. Pancen nuwun sewu. Swargi Bapak niku pun weling kalih kula. Pun dalem, Pak. Nek ngatami selasan kuwi aja nang tengah-tengah sasi. Pokoke anggere karo poso ki ora cedak banget, pokoke diakhirke nang Selasa akhire sasi ruwah. Ha nek engko akhir ka sasi ruwah ki kok tanggal 29 njur ming leset dina poso ya kuwi katamane joke ngaten. Nek ora ya tetep kuwi bae. Dadi mila kantos sok mriki iki kula laksanakaken kataman Selasa niku asal ora mepet karo sasi poso, tetap kalau saya laksanakan wonten ing akhir bulan ruah menika wau. Lah mugi-mugi daya kala wau diparing ana berkah lan manfaat. Kabeh sing diadang-adang ming ridane Gusti Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin. Wassalim maradiyallahu tabaraka wa ta'ala angkuli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afu ni'amah wa yu'afu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalal wajhikal karim wa azimi sultani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udhu bika min su'il khatimah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.